kawengku sagung jajan nanging sanget anggipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi yen sekar-sekar menur sinegek ingkang wonten Datuloyan ingkang wonten pagelaran Jawi Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe para Santa Kurawa dasar watak Satya Kurawa keladuk wani kurang geduga nyat saking palenggan pating clorot yen kacandra kaya mina katubrajana
putra kaya pinarap sumur to Pak. Putra Dulma Gati nggih nungsul multa Pak kados pundi. Dawuhipun Koko Prabu Joko Pitana Pak. Paman Semene putra ngawang nggo derek nungsul kados pundi dawuhipun Yayi Prabu Joko Pitana paman. Kok dengaren tulis rawa melu Man. Suwe ra metu man. Kepengen metu man. Wis. Aja tenan. Wis rawa. Dasare awake gedhe ora putih kok. Kula man. Sinten Kurawa sing sak traju kalih kok. Mboten wonten. Sampai kanca-kanca boten mitayani. Nek boten wonten Bules Romo boten medeni Mas. Iya. Percaya. Kowe iki sampe gede-gede iki. Lagu sengit ana apa kok ya ora mitayani. Lah. Awang nek kanca-kancaku kowe mangan ki sak piring kowe rong piring. Kan apa nemu. Mboten apa-apa Mas. Ning kula niku kanca kula wonten Mas. Wonge cilik nek tuku apa njaluk sing akeh. Wong iki mangan akeh Mas. Wah, iki jam buka apa to Mas? Kok sing gati-gati wae Mas. Dengaren. Kowe kok dengaren iki penemu aku. Aku iki janjane pintel Mas. Kanca-kanca itu paling pinter kula. Bisa kok. Ayo menang-menang Mas. Kawan-kawan. Nek kula paling seneng iso gawe Islam. Ora cocok kaya ngono. Ajar. Yo wani-wani karo aku sesuk ketemu nang kene. Kok yo aja dipecat ampun Mas. Bedot mendilat mungkin mendilat paman sekali kados pundi pedang niku para kadang kula sampun kempal paman sekali ngendikanipun wonten wigatos wonten inggil Kinadurata mumpung kula aturi matur dhateng para kadang. Wah, man pripun man? Aku tak wawancara karo akhirat Bupati kan. Nggih, iki Mas. Wonten sedikit Kinadurata rikala wau ngendikane Angger Prabu nampa niwala saka Gatotkaca. Iya Gatotkaca anak Yodipati. Oh ngoten. Lajeng kados pundi ketados sanipun paman? Ya saka pamikire Kakang Gunung lan kabeh Ayaka Kaca. Mergo iki mung bocah wisure, tak kira malah ora perlu ndadak nganggo di paringi wales bab niwala. Gatotkaca paring niwala perkawis napa Maman? Sing ndadekake makel Angger Prabu. Mergo Gatotkaca ing ngatasi banyu iso kok arep njaluk negara. Ah niku Pak apa wong tuane durung ngandani isin-isin Kadipati Karna jejere ana Ngastina. Yen pancen kepengin njaluk negara kudune ngomong kandha karo sing tuwa. Lah saiki malah dawuh Angger Prabu Angger Adipati Karna supados mesuwi para wadyabala ing sak mangke mlapat lakune si Dursala. Lho, Dursala badhe tindak pundi? Ngeten ya. Sak mangke Dursala sampun nampi dawuh awit saking pangreka dayanipun Kakang Dina ngendikake yen Dursala sampun dipun ulang-ulung aji Direkae Jaya supaya iso mundhurke putra-putra Pandhawa
Karena karena lingane sidik purnaming mancan janjanira mancat janjanira menawi mekaten kula sampun mangertos ing sak mangke kula badhe nata para kadang kula kados mlapat tindakipun si Dursala mengkono anggit adipati nggih malah wedal menika kula nyuwun pamit kadang-kadang Kurawa badhe kula kanthi ngawat-awati tindakipun si Dursala sing ati-ati anggit kanca-kanca padha siap siaga. Ayo kadang Kurawa tuturi lakunipun kanggo Kakang Adipati latut.